Jancane kowe ngendi gelagatmu sajak nyupriyane atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya Iki kengko ora ketok-ketok awakmu tok lho ya. Lah iki jenenge iki nanggap ketoprak versi nekat ya. Versi nekat betul sekali. Separone ketutupan Ketutupan ketok awake tok engko. Dadine kowe engko formasimu rada marak rene Rene lah ya. Miring rene lah gak apa-apa. Mereng lah wis. Sing mirisan iki ben ketok kabeh ngono lho. Ora wis dicagaki. Wis dicagaki wetengen kok nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah iki nek gambyak ngene ndak perkara apa ngono cah. Ya ampun senenge prei kok senenge ngono iku lho. Ngapain entuk prei kok senenge Lah ngene iya. Bu. Lek ta cah tambah tuwek cah. Nah, Lah piye? lek ta lah awet enom ngono goro. Iya nggih. Sugeng kebahagiaan nggih Bapak Ibu sedaya kemawon kalih kula sakanten menika saking Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang wijul saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati ingkang dipun paringani panjenengan Bapak Sarjimen Sarjana Ekonomi. Alhamdulillah nggih. Pirang-pirang puluh tahun ya ndak? Ora sampun gerawan ya. Kon dangu. Lek wedangu pual iki alhamdulillah dinten menika kok saged pinanggihan kalih Mas Anggirawan. Spesial ingkang kinurmatan Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Nggih. Sampun ya? Aku dereng tepang Mbak Arem. Biangeten kok Kok duwe undangan aku salah e. Bu, nyuwun sewu sing duwe gawe sinten Bu? Asmane Bu? Bu? Kowe ae jek nek kuping Ibu Rafi kalih Bapak sinten? Bapak Emar kalih Ibu Rafi. Bapak Mar ingkang pundi menika nggih Pak Mar? Kadase ngagem songkok. Niki dawane mesti Marsudi ya. Oh nggih. Marsudi. Pak Marwi ngono Pak Marwi ya? Iki piye lah entos infom kurang jelas senengane. Pak Marwi kalian Ibu. Bu Rapini. Bu Rapini ingkang pundi menika Bu, Pak? Sing duwe gawe sing ndi le Bu? Bu Tutik sing ndi le Bu Tutik? Ya apa Gusti Bu Rapini jebule nang ngarepol ngono ya gak gelem ngajeng wedi tak jaluki pajak Iya ya kok ora Mas. gelem Mbak. Ngono gak gelem ngono ya. Kula Mbak, ngono lho maksudnya apa njaluk Ibu Bugis ngono lho aku. Karo gedang godhog mau ya Rom ya. Nggih sampeyan nyuwun sampun nimbali kula sak kanca nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iki kali acara walimatul Khitan double Khitan. Mbak Arom, cewek cowok. Oh. Hop. Iki maksudnya sing sunat iki Dek Aldo. Iya, sama karo Dek Dek Anggun. Anggun. Oh alah diberangkep ya Ci. Berangkep. Ya irit. Iya ngirit mesti san. Dengan kanggo adekku Dek Aldo juga Dek Anggun. Nggih. Sing ndi adike sing cantik sing ganteng sing endi pokoke mugi-mugi tambah soleh lan soleha. Amin. Dadi putra ingkang pinter. Nggih. Tansah manut dawuh wong tuane. Nggih. Aja seneng badal kaya Mbak Iin ngeten niki nggih Dek Anggun Dek Aldo nggih pokoke dadi putra ingkang pinter apa sih dadi cita-citane bakal kasembadan. Aku kok badal iku lho, badalku apa? Lah kowe nek diomongin ndek men dipengen ngetoprak ya kowe panggah kudu ngetoprak ae tamongo kowe ndek men ape di sekolahna dadi pramugari malah milih ngetoprak ngene iki kok. Aku roh rek. Hah? Pramugari dhuwur ndek men asline dhuwur ndek. Iya lah aku asline dhuwur trading. Nggih, pokoke mbak nuwun
dongane rezekine Pak Mar. Bu Nggih. Rapini berkah barokah. Mumpun antum rezeki kalih kula sak kanca. Tamu undangan serawuh ibu-ibu nggih sugeng mirsani nggih Bu nggih. Nggih. Iki saking Grawan Bu. Nggih. Wah, nek niki saking pundi Pak Tek niki? Saking Ketanggi nggih rawuh. Mbah Kakung saking Sidokerto. Sidokerto Pati Kota, saking Jaken, saking Kuniran, saking Dolokan. Dolokan, saka Ngulaan, Avandru, Bang Ali. Wali sing Sik ya, guri Dik. ora ketok Som. Napa Bang Ali? Iming-iming Bang Ali. Dek wau sunan saking Pak Tek wonten umpama nggih. Niki Sri Uning numpak sepur Tayuban saking bapake. Sinten bapake sinten? Oh sing biasane mboten purun kenalan kok Enggak mau diajak kenal nggih pun ngaturi sesepuh-sepuh yaiku amin nangka pamundutan wae. Pak De. Sri Uning. Wonten Sri Uning numpak sepur Pak De, Pak Wiro saking Gundi nggih rawuh sugeng siang. Nggih. Ayahe, wah Bunda di sini ayah. Bunda di sini ayah. Monggo Mbak menawi saking tuan rumah badhe ngersake tembang nggih semangga. Nggih, ditenggang nggih. Di Ardan apa nyanyi ya? Oh iya, sini ndi? Kak Robo Tutik di Ardan ndi, Bu? Ah, jane mau melok dipacaki kaya lintang ya iki keri lho. siji. Novita. Mangkon munggah sisan gene mumpung sing ora Iya, mangkat jane seragame isih ya Rom ya. Senengane ya ngono biasane ya melok lho, Ci. Iya, rewang. Monggo Sri Uning numpak sepur. Bul, ndur gendeng. Ndak Kakung sambel kemangi wis mau tampani, Nduk. Tampani Bul. Ayah ledeke cilik iki ya, Nduk. Kon melu mbeksa, Nduk. Jare berani nek ning panggung. Lip. Tampani, Nduk. Wis waduh wae kok seru. Monggo bapak-bapak iki badhe nderek mbeksa kula aturi. Just
bejo Amanggan numpak sepur emas mudahan kuda sepati yen kepingin makmur ati tedi hati-hati mangga numpak sepur ya mas muda ning Semarang malah ya waduh yen kepengin makmur dik yo padha berjuang mangga numpak sepur emas muda nomor wasabi kepingin makmur dadi ya bojo sing gemati mangga numpak becak muda ning Semarang ya yen kepengin penak yo padha berjuang asik just ya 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 ayo mas just apa pak kicing ya ya angger kerasa penak tayupan ngene iki lho ya Mbah Kakung lah ya kudu nganu ya Tandu. hawane kudu tondak tanduk ae monggo Pak De Artise ro. wah ya artise nggih Iki Mbak. artise cilik wis gelem ngetok. Lah sesi jindi iki mang Ada Ardana. ora Bu, mboten jenengan pacaki le Bu ndek wau Bu. mau pacaki jano apa Pispito nolon nanti di Arda sing nyanyi ya Bu ya Nanti Arda yang Arda nyanyi ya ya. niki kula tak aturi tayupan pisan meneh Nggih. ya kijeng mireng nggih monggo sing badhe nderek nganu beksa nggih monggo diiring-iringno Apane lho ngene? jogete iki lho Nduk Oh, jogete nganti diiring. penakan iki lho nganti miring-miring ora ngerti iki monggo ya Ya. ayo sini ya Arda naik sini sekarang ya ya penyanyi kok tem telecek ngene cah Apa kok tim pelacak Kak? penyanyi iki lho Oh. Nduk cah cilik-cilik iki lho penerusmu iki lho Oh Cil alah ya. Adikmu ora mojak kok iku ku sampe dadi dokter kecantikan kecantikan filler. Kicing miring ya Mas Kicing miring mirengetan sing lancer kuning dadi rebutan ayo Mas kicing miring ayo Mas kicing
Wes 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 dikandani orang rewes nganyel giti wes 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 salena klambi langsung bablas tanah besar besi Wes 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 semaler kaya permen karet mari janjine teko ditunggane nganti bengi ora bali-bali jangan mas aja ngono ini sing ngene saiki kok ngono pipa londo kacang dionceki lunga terus sapa sing diparani jangan mas Aja ora ngono pipa leting aja dituduki ngakuni aku sing ditresnani nyatane aku ora tau dikancani sapa sing nyuwun sing ndi mbulak semu sing ndi ndi wange sing ndi nang ngene warunge mbak nganu Mbak Mau iku. mbak Mawar Bodas oh garwane Pak Minto Pak Minto. Bu iku lho. oh ngono ya Wonge marung ning kono. sing nyanyi Mbak Arum Mbak Arum. ya kok Mbak Arum nyanyi nggih Nggih, Mbak Arum iku kuwe kok malah. iya piye Heeh. Arda kan nyanyi sik ya Cik Iya, Arja iki lho. Puspita Nala Mas, iki sunane ya katasangan saking bapak-bapake juga. Pun sabar yen nggih Pak nggih iki cah Sabar, cilik-cilik. Mbah, sabar. Ben seneng atine Sabar, nggih. weh. Roke kok rokem nek nyanyi sore niki Katokan kok ora ada. Ya katokan tondo. Nek orang nek kadung geol-geol bokonge ndak ketok ngono. Ayo sayang. Halo Mbak Arda. Lagunya apa ini ya? Puspita Nala. Ya Mas, capcus. Sini, Dek Lintang. Ngantuk, Ando.
Oke. Yo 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 yo. Ya ada suaranya bagus banget iki sok ben nek biasa terus ki mesti cita-citane sok ben dadi dokter iki. Maksudnya dadi dokter nek bengi kok untuk job nyanyi ya budal nyanyi. Sudah ya sayang ya. Makasih ya. Mungkin nadanya mang anu Mas, nadanya jane mau mengandung sidik ngono ya Jun kayak biasanya nek Arda nyanyi gitu lah ya. Nanti malam itu ya. Nanti malam lagi ya. Iku macak ya ada. Macak lo dah. Kan macai mama pacai ya Bu, bajemban ya Bu. Iku dia anak kaca wong brak iku aja. Iya, nek Joko Sukoco iku. Bu Interpol suaranya wis apik pol iki. Iya. Sok ben nek karo Indah Kalala ora ana apa-apane iki. Apa-apane wis Ah, indah ah. kalau lah sampai tua, Rob. Lah Masa iya, aku baru ngedaprak nanti 40 tahun, 50 tahun. Siapa ngerti kue awet muda dan tidak bisa tua lho Mbak Iya, Iin. amin, amin, Kowe ya amin. semeter kotor ngene iki dadine angel tuwa nek koyo aku iso ben angel ndong Iya, iki kan mesti. mentelong ya Rom ya. Nggih, mangatur wonten umpama nggih. Nggih. Tembange saking Pak Tek Jus. Mas dalem. Sampun Bu tembange umpun kuat. Kuatah sangat tok, Bu. Dalu mawon nggih. Mangke dalu. Mangke dalu tapi nggih lagune. Lagune mangke dalu ya Bu ya. Oke, ya ampun pedioyok si kecil iki lho Mbak Iin. Ih, gemes. Iya, kudu tak cuwo. Kudu tak sai ya. Eh, Duwite iki lho, Oh. Mas. Ya. Aku Bu mau sawer bakso. Ya awak tak kira aku lah. Bu. Hayya, lu orang maju sini ya. Ambil duit terus gue mau aku ambil duit ngono. Aku bisa lelong. Bisa lelong. Ayo. Ah.
Duh iki lagune kok pirang-pirang iki piye nduk kok Malah nyuwun ora kabeh iki ora sida sejam setengah mah 2 jam setengah iki. Lah iya. Ngersake menapa sembarang ngoten nggih Mbah nggih. Oh, setunggal melek kuwi ndek jalukane kuwi ndek rene jek entek. Ayo, men. Jalukane wong tuwa kuwi ora anyek sing ayu cah. Oh, alah, nggih. Sing teng kesel. Iya, nggih. Nggih, kagem kula. Dede lebokno dobo ben nganak jarene. Oh, iki kanggo nganu, nggih. Nggih, nggo jajal lebokno susu. Iki nggo jajan, ya wis lebokno susu kabeh entek wis. Matur sembah nuwun nggih Mbah nggih. Muga-muga jenengan iki rezekine nggih berkah barokah, pinaringan panjang umur kanthi santeke wong. Muga-muga awet tuwa ya, Mbah. Panjang umur santai wong mbok kon urip dhewe ning donya. Tapi aku disangoni. Mami ku lho. Dongane awet tuwa ngono ae. Wes seger waras ngono Nggih, ae. seger waras Mbah, Mbok seger kon waras urip nggih, dhewe. Mbah. Matur sembah nuwun. Alah Mbah kok bengi ae Mbah Mardam ya Mbah ya. Heeh, soalnya ket wau mboten teng nyuwun. Ya, sambel kemangi Mas. Ya. Nggih, podang kuning mungkin kula aturi Mbah. Nggih, tak dekok kene iki lho Mbah, wis Mbah ben anak Mbah. Ya. Kon ndokok nang kene are Pak ben anak arene ya. Jus. Hasil corona iku nduk, anake lek to. Sapa iki artis ndine iki sing teko iki? Artis ndi iki? Yo. Hey ha hey. Hey ha hey. Hey ha hey. Pak Jogoboyo, saibu saking Panda. Hey, oh, hey. Susia. Hey ha hey.
suwun ya iki lho Nduk diceliki salim karo Mbak Kakang Nduk. Ah iki ya dungane ya padha karo Mbak Kakang sing iki mau ya Nggih, Cin. sami. Pokoke muga sehat seger waras nggih Mbak nggih tebe-tebe Nggih. saking Sidokerto Pati Kota. Pati Kota. Walah. Iki mah rombongan sak bis ketok ya Dik. Bis ya bis Gudi. Haryanto mawon. Anggih Mbah Kakung sabar sak watara nggih Mbah Kakung jenengan nyuwun lagu nek mboten sabar mungkin kula jelo kita ambung sisan lho Mbah. Kelem ya Bang Bu. Purun nambah. Nek diambung ya malah awet neh ya Awet saya neh. ya nggih. Pun aturi wonten iming-iming Mas, sunan saking Pakali. Pakali. Heeh, ya kene nyanyi bro. Ayo Cin. Kene Nduk, umala krido muda. Ayo maju, kok ngarep kene. Ayo. Monggo. Betul niki nggih, Mbak. Main yang di. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka, karena hatiku sakiti. Kurang apakah yang aku ingin? Cantik sudah, baik juga sudah di matamu. Musim hujan sudah besar, musim panas kehujanan. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Wah, himangun yang belipat, guys. Masakin dolokan saking siang. Sabar ya Pak Wah ya lagunya ya Pak Wah ya. Mbak Indah kok tetap sini. Yo. Pratama. Pelapon. Pakai dalu ya. Pakai dalu mawon. Kau janjikan kau tawarkan
sampun nggih. Mergo aku iki ewuh aku nek ditunggoni cowok-cowokku iku Cin. Ndi cowok? Iki loro nang ngarep sing nyuwun podang kuning karo sing siji saking ndolok kan to. Oh, tak aturi Mas podang